Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali di Sunifa Channel. Sekarang mau mereview dan tanya-tanya harga. Ini model ekonomis lor. Nah, ini cek dipasang. Kelas ekonomis. Koyong ini penampakannya. Engko ditekok nih lak wis dadi tekok nih regane. Ini sementara di set dari rumah, soalnya yang masang bukan kita ya, mau dipasang sendiri katanya. Model ekonomis iki sing model zaman dulu, lengkung pakai kayu 35. Lawangi. Nah, lawangi ya bisa. Hop. Kata-kata. Ora nek kata-kata. Bayo. Ora nek kata-kata. Bose cek untek neng kono ke mbuh nyapa. Iki proses pengiriman kota ngendi ya, Mang? Ponorogo. Nah, Ponorogo terus karo pokoknya telung lokasi lur. Nah, iki sing model ekonomis. Nah, iki lho sing murah. Jarene Pak Pak sing dodol. Mbuh engko ditekoni engko. Lak wonge cek suwi bu modele. Oke. Mbuh cek sibuk motengi apa ya? Iki kaya ngene iki. Yo sing pesen ndang satset. Iki mumpung enek harga promo lho, Lur. Lak sing pengen model kandang bakoh tapi pengen regane sing murah, iki lur direkomendasikan pakai kayu mauni. Iki yo ndak kalah karo liyane lho jane. Nah, iki palongane sak serebetan hampir sama kayak kayu akasia. Iki. Poh tak menembane lho lur. Oke, dilanjut lagi nanti. Ini masih pemasangan, nanti kalau udah selesai kita mau tanya-tanya harganya sama Pak bosnya nanti. Kayak cek uangnya cek repot kok. Buh mau tanya apa ya? Oke, pemasangan sudah selesai lur. Iki modele kayak ngene iki lho. Iki sing kelas ekonomis lho. Kelas ekonomis yo sajake yo ora mek gur ekonomis kok. Kayak ngene kok diomongne ekonomis, tapi regane ekonomis. Lah kuwi sing digoleki. Apik tapi rego ekonomis. Full 35. Iki rujine ora mek gur gemen-gemen lur. 35. Iki posisi ngene iki purusan kabeh. Palongane 50 cm iki. Palongan 50 cm lunas. Iki. Dari pagar depan itu sampai depan sini 50 cm. Iki calon pengirimannya ndi iki? Iya Mas. Iki pengirimannya ndi iki? Gondang Tulungagung Mas. Gondang Tulungagung. Nggih. Iki sing kelas ekonomis ya iki. Ekonomis. Iki ngene iki. Murah meriah. Bisik ono aku. Murah 14.50. 14.50 per meter. Per meter. Iki tanpa atap ya? Tanpa atap. Tanpa atap. 4
14,50. 1.450.000 Ya, betul. per meter. Ini panjangnya berapa meter ini? Ini 3 meter. 3 meter ya? Ya. Oke. 3 Sing meter. aku selentang-selenting Apa iki nih? koyok mambu, koyok krungu ngono lho Nah, modele. Iki. Apa iki? Jarene pembelian 10 meter ke atas kok mau bonusi box Ini, pas sih betul tenan ini. ya iki. Pembelian 10 meter lebih bonus box pas. Kae lho. Ukuran 60 130 panjang. Box pase Contohnya nih Mas. iki yo nganu. Bonus iki ya. Iki yo bonus. Bonus. Masalah. Iki lho lur. 10 ke atas. 10 Bonus box meter pas. ke atas dapat bonus box pas. Kurang penak piye nang kene Iki lho. Beh. Iki modele kandang sing dijaluk kaya apa iki kok nganu oleh bonus box pas iki? Kandang bakoh tapi sing ekonomis. Kandang bakoh tapi Raine ndak ekonomis. ketok, Mas. Raine ndak ketok. Ndak ketok. Nek jero kene. Tutupan pager. Iki sakmene akeh iki nyandi ae iki parane. Iki Ponorogo. Ponorogo, Sanan Kulon. Sanan Kulon, Gundang Mas. Karung Gondang. Ya, betul. Oh. Iki sakmene mbane lho, Lur. Iki rai tampak depane iki ning jero kene. Ora ketok. Nah, kuwi. Iki sing nek jero iki kelas ekonomis apa kelas bakoh to, Mas? Termasuk kelas bakoh Mas, tapi rugi kecil. Oh, ruji 3x5. 3x5. Oh. Full 3x5. Full 3x5. Iki model kandang bakoh. Nah, Oh, minimalis. minimalis. Oke. Iki tak sing iki nganu nah aku ndingi ditekoni. Lak modele sing ekonomis kayu mauni iku piro regane? Murah iki ya. Kandang bakoh tapi mau nih. 14,50 ya. 14.50 per meter. Dereng pulsat nih, namung kotak. Oh, ngene iki. Iya, betul. Enek sokone. Enek soko nih. Nah, iki sokone sakmene iki, Lur. Sokone sakmene iki lor. Nah, iki Murah. kira-kira ya 160 160. sokone. Nah, iki mang regane piro? 14,50 ya. Podo iki. 14.50. Iya, betul. Tapi Kandang modele bakoh. kandang bakoh. Kandang bakoh. Sing dijajal aku Iki, dudono. Ini Mas. Ini Lho, Lur. bahan kayu mauni. Bahan kayu mauni. Garapane ya meni, halus. Poh. Iki kayu mauni kok iso Kayu halus mauni. koyo ngene lho. Lah sing garap sapa to, Mas? Kancane dhewe. Masalah. Kayak ngene iki lho. Kaya ngono Ngene kuwi. iki, kandang bakoh tapi ekonomis. Kandang bakoh tapi ekonomis. Ekonomis. Nah, kuwi kayune Kayune mauni. full mauni. Iki regane 14,50. 14.50 Lur. Podo ae. Deloken. Iki wis alah iki disulap diplitur cret ngono wis padha kaya akasia. Akasia. Padha karo akasia ya wis mirip ya. Wis padha, ora roh pokoke di gelem litur mek sret ngono wis dadi. Wah, iki lho Lur. Sing Padha mirip. enake ngomong sing pengen model kandang bakoh terus lek wedi Wedi larang. kayune mauni. kayune mauni, tapi lek diplitur ya dadi. Iya, padha ae. Padha ae. Mirip akasia. Persis pokoke. Iki jarene kok kewan-kewan ngono ki kok ndak doyan lek wis diplitur. Lah, ya carane no. Diplitur kuwi ndak doyan yo. Jelas lek kuwi, lek diplitur ora mungkin doyan. Oh, kuwi lho Lur. Sing wedi mauni Sing ku wedi. kropos. Nah. Kuwi carane diplitur. Diplitur mening dadine. Nah, kuwi rahasiane ya kuwi. Beh. Gur ngono kuwi. Iki lho koyo ngene. Iki ngeser yo tertutup ngene iki. Tertutup. Kandang bakoh ora tertutup piye to? Tapi iki sokone kok koyo nek endi mang lak Sokone mendele. dhuwelek nang kene ngene. Oh alah. Iki sokone dhuwelek nang kene iki. Sokone ndelik ning kene. Iki. Lah kayune akasia ngono sokone. Iki diingi iki njaluk mauni tapi dikai akasia. Ngene iki ya kan ya bejo sing tuku to, Mas. Oh, maremen sing tuku. Mauni tapi njaluk mauni tapi dikai akasia. Prayopah iki Ya, beruntunge sing iya, tuku rezeki rezeki. ngene Iki nek wong endi iki, Mas? Iki tak wong Ponorogo. Sing nek wong Ponorogo ya sing iki. Kayu mauni. Kayu mauni. Ya, iki nah. Iki Iki tak wong Gondang. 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 Sing juwer kono mangnya Sing- sing wong Blitar Sanan Kulon. Sing nek jero omah mang nek wong sapa ke, Mang?
Nek wong ngendi, Mang? Ponggok. Nek wong Ponggok. Ponggok nang jero omah. Ora sedeng gone. Bah, iki lho Lur, sampe Iki dietrek-etrek kaya ngene iki lho. Urung siap kabeh pondasine jarene. Bah, iki Numpuk sampean. iki yo diomongi sabar sik sing antri. Ya sabar sing urung kegarap ya antri dhisik, mergane nggone ya bebek kaya ngene iki bingung. Lah, Kabeh iya. urung siap pondasine. Kuwi lho Kae. Mas, gendalane ali. Berat ngene iki ya an. Dadine ya sing sabar dhisik sing keri. Heeh, yo wis sing pokoke sing sabar dhisik. Ya betul. Pokoke Sabar dhisik. intine paling yo ndak santai 1 Alah, bulan ngono. ndak sampai sak wulan ya paling 15 meter seminggu lek wong 6 ya mari. Mari. Wah, sulapan. Sulapan wis disulap wae tukang kondange kondang kok. Dah lho. Apa ngono? Tukange. Apa meneh lek ketekan Pak Wek wis tenan. Wis lumbrang rokok ra iso. Wah, tenan digelak. Gelak kaya sapi wong. Wah, yo. Bose ngalah-ngalahne jabang bayi lek gelak, ngalah-ngalahne kuline kok. Bose iku yo digelak. Gelak. Masalah. Bos-bosan jarene. Ndak duwe harga diri. Jandak umum kok. Wah. Aduh. Mumet lek keterak Pak Wek iki. Wah, Pak Wik. Wah iki isih ning kono, isih ndelik iki bocah. Iki paling sesuk masang iki apa dijak Pak Wik? Ya iki jelas melu lek masang. Lek rene Pak Wek jare kurang seru. Kurang seru. Ndek enek sing Ndek enek lucu. pelawake. Ndek enek pelawake. Aduh, kayak ngene lho Lur. Oh, Yang oke. dipesen. Dang. Mumpung iki wis siap karek ngirim ngenteni sing duwe omah iki. Ya Pondasine apa iso nomere oleh diduduhne, Pak. Oleh. Piro njajal sebut? 085 606 694 229. Oke. Siap melayani pesanan. Wah, kaya ngono. Oke, Mas. Matur suwun. Sami-sami. Infone yo dulur-dulur sing pengen Ndang kandangi satset ae. ndang satset ngono. Heeh, iya. Oke. Mumpung iki urung udan, kelek udan ya malah repot iki. Lek udan kendalane ning kayu. Nang kayu. Oke. Golek kayu rada angel. Goleke kayu rada Undang angel. satset ae pokoke. Oh. Kesuwen lek ra ngono. Lek ra ngono kesuwen. Oh. Pokok ngantri-ngantri yo ndak santai 1 bulan, Enggak sampai. Ya suwe-suwene ya sak wulan lah. suwe-suwene sak wulan. Sak wulan. Yo oke Lur, sing urung kegarap mohon maaf antri dhisik. Tapi yo ora sampai 1 bulan yo mari. Iki kaya ngene iki. Kurang piye? 14.50. Iki model bakoh. Kaya ngene iki Lur. Mbah sing nek jero omah peteng ndak tak syuting ritek. Oke, sekian dulu dulur video dari Suniva Channel. Sing pengen gawe kandang dan di kontak nomornya kemang disebut nih. Nanti saya kasih di deskripsi Suniva Channel. Oke, sekian dulu video dari Suniva Channel. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.